angger dunya kowe wis urip iso tabayun iso urip iso melek asal mukmin mesti kesimpulane piye alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Mane kula suwun jenengan sing syukur wis utangmu akeh lah bojo wani kowe lah anak ra nurut kowe lah wis bayangno urip paling pahit anak ra nurut bojo wani tangga ra seneng wis antekno tetep kowe kudu sing seneng piye-piye baru kae kowe urip ngerti kudoe Allah termasuk kudroh ngeblesno kowe tetep perah wis pokoke sebete kerah kudroe Allah termasuk kudroh ngeblesno matur nuwun Gusti Mas kula kula ables kula ngertos niku kersane sementing kula kepengin ya ampun krana sentimene jenengan ada hikmah yang tersembunyi sing ngomong dhewe ngono ae kok wali dhewe sesen apa wali dhewe. Mergo di antara syarat wali ku wong iku ya tanazzalul amru bainakumna ita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe urusan ning dunya ora karu-karuan ngene iki ben kowe roh. Kadang wis profesor, doktor, pakar hukum ra dadi presiden. Anak gue wong trimo insinyur, padahal dene profesor, doktor, ahli hukum, anak wong sing anak gue trimo insinyur. Kang putu kiai ngaji mbek wong sing ora anake kiai, mergo ora anake kiai ya alim putu kiai ra alim yo ben urusane pengera. Aja terus kowe ku mau luhur. Katane anake kiai ora dadi kiai sing am dadi kiai. Kowe ngono pengkersane pangeran malah buke alat ku mau luhur. Malah anake kiai ra nasab tumbang yo ngono iku. Dadi kiai debutane kecangkem, kecangkem. Ora akhire blesno pangeran. Jadi pangeran ku ben gawe conto ora anake kiai lae sedadi ya iya, keluarga kita wis tawadu dan anak kita kon ngaji dene wis apik. Malah dene ku mau luhur. Ya aku anak kita yo di murid anak kita. Ile yo ki debutan malah jungkel keblok goblok. Ki ora usah ngono, wis pokoke bukti Allah kuwasa. Kadang anak pengusaha melarat, anak ibu rosu suke. Kadang ana wong wayu untuk bojo elek. Ya Allah kuwasa ge tontonan wong ayu, kowe jaremu ganteng di bojo. Elek iku ya Allah kuwasa, padha wae. Sukseni wae ora usah kecangkeman. Kok ya tanazzalul amru bena guna di ta'alam. Kabeh urusan diwolak-walik ben kira annapa ala kulli syai'in. Kaya kula takfir walim di murid ra jelas. Nyekseni ae kekuasaane Allah. Ora kok pepe wong alim kudu di murid jelas. Iso wae wong alim di murid ora jelas sih pancen apa kuasa ora usah piye-piye tenang wae nak kula. Kadang-kadang mung kiye to tak kok. Jadi kan hebat tenan. Umumnya wong alim dihormati ngene. Jadi anak gue kata tenan cowok bet tenan. Lho aku lek kuwi wah. Kayak wong alim amatir ra muni. Makom kuwi ora pe dihormati wong cek men dihormati wong. Kodene mau go rokok harus sing gawakno. Moro didi dijarakno wong loro. Paribasane kena lalere murid e ra ikhlas. Padahal aku wah kena lalere di baro rukir. Angger takon baturi turu mesti turu se. Wes mesti parah tenan. Ya tapi yes, aku sebagai wong alim ya yes, iku kudrohe Allah. Ngene iku kudrohe Allah. Ya wis ini tak alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Wah ya pirsa nak dunya pengen iki ya. Wis sale bahat dadi alim tapi kok muridnya bulat. Ya yes, ditulis ngene iku. Tapi bulatnya murid tetap apik. Bulatnya wong apik tapi ning di tetep ning rahmate pengen. Nek kula nak ndonga Gusti, ah bulite kawulane jenengan teng pundi? Tak ra mloya mlalu ning rahmate pangeran. Nek ana wali nak ndonga ngene, kula seneng mbek wali sing jatep-jatep. Ya Allah, ha ana nataqallabu fi rahmatika wa nikmatika. Kula niki kawulane jenengan, masa kula molak-malik bulet arek ngalor ya kena rahmate jenengan ngidul lho kena rahmate jenengan. Wah rahmate jenengan aku dune ngalor aku dune kidul. Wah kula ceblok ning dhewe nggih ceblok teng rahmate jenengan. Ya ana wali dapet bare ndonga. Ya Allah, ha ana nataqallabu fi rahmatika wa sa'ati fadlika. Kalau senang sampai wali-wali sing dah berkurip, saya pun enak. Di kalau nu daftar wali sing ni kuma won tadi. Nyaman, urip saya pun happy. Orang kau amankan masa zaman akhir, murid taruh gak guru. Zaman akhir, dunia wes rusak, masjid sepi, murid taruh gak guru. Dia is kedunya nas, sungguh omongi sopo. Nabi wes dawo, nak zaman akhir ciri nengun iku skenario Tuhan rumang samu sopo sing gawe. Wong Nabi wes dawo nak zaman akhir apa ingin ingin, narang ono malah aneh. Kok malah kowe nangisi? Omongane skenario nang pangeran zaman akhir bulet kok malah kok isine kaya maksud sedekah Rasulullah napa? Wah hebat nabi jenengan Gusti. Ngabarno nang zaman akhir bulet-bulet kenan. Alhamdulillah.
Sudah sing kabaran ada akhir bulat jebule bulat. Alhamdulillah sedekah Rasuluka ya Allah. Manjen Rasul jenengan ben bener. Cukup tinggi nek. Wa ikhrajuhu lan oleh ngetokno Allah Taala ngetokno min dzulumatil kufri saking petenge kekafiran ila nuril islami maring nuri Islam. Jadi nikmat terbesar adalah kowe ra ono dadi ono lan kowe mestine mungkin fi dzulumatil kufri, mungkin kowe dalam kegelapan kekafiran tapi be Allah diangkat diselametno ila nuril Islam maring cahaya napa Islam. Wes ge sing syukur. Lan ora di dhuwit lan nak ngopi ya sing pah-pah ngono. Wah, keren. Kenapa kok keren? Sak aku wis ditegir Islam luar biasa. Wa inna minasyukli lan sak temene iku setengah saking kesibukan. Yakfi ka cukup ka ing sira. Wa inna minasyukli lan iku setengah saking kesibukan. Yakfi cukup ka ing sira apa atau taat apane syuhlan gawe kesibukan. Lah nek kowe misale gak PNS, gak pegawai negeri terus gak sibuk, ya sibuk ngono mbek taat. Angger taat iku wis dadekno super kesibuk kesibukan. Mbah pikir ra pegawai negeri ra kerjane pabrik, sampean rokokan kalau gitu lo aja. Ya sibukno mbek taat. Ngesai tafsir Jalalain ta kita apa muni? Apa iki, Ben? Masai pun ibad, disai, diwale, disai. Atau tak takoki pikir kan kok amen nunak-nunuk ngesai. Lah mboten ngantor Gusti. Sibuk mesti ya bek taat apa? Enggak swarga dhewe napa? Wa inna minasyukri yakfi ka taatu napa? Syukula. Mulane fatu'atu wa ta'ala mungko taat ning Allah Ta'ala ku a'dzumul asyghali api-api itu gede-gedene kesibukan. Ana kita takok ya kerja apa kan? Sibuk, sibuk apa? Taat. Taat apa kan? Nyabari keadaan. Oh, iku ya taat pas tinggi wong. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Kondang sabar itu disebut surat wal asri. Innal insana mesti lafi khusrin illal ladzina amanu amilus solihat wa tawasau bil haqqi. Oh, jadi makome wis kelas tinggi. Jadi sibuk napa? Oh, mulai saiki aja geman muni nganggur ya, ora apa? Sibuk. Sibuk taat-taate apa nyabari keadaan. Fatwa Allah Taala mengkoti Allah Taala taat dengan Allah Taala itu akzamul asghali itu gede-gede deh sibuk. Jadi sibuk orang kau ngurusi demo toh, kau orang ngerti toh demo toh, sibuk terberat itu ya taat Allah. Taat atau terberat itu nyabari keadaan. Wah betul. Taat syukur itu gampang, uang di duit menyal alhamdulillah gampang. Nyabari keadaan dia mau bojo dia temu mpreng sabar. Oh hebat, you know? Oh hebat, hebat. Fato atau wah itu alam kote itu atau ibu kena kayak muri yo. Fato atau wah itu alam kote itu atau ngawat ala ibu ak gombol askoli gede-gede ini biro-biro kesibukan. Wa inna minal ibrotilan ikut setengah saking gawe tembung. Ail ido titik se gawe tembung atau gawe mau ido gawe nasihat yakfi cukup kain siro. Nak kue kepengen tok teladan ido lu teladan. Teladan sing iso diredak sekno kanggo wong liya napa wae teladan yakfi cukup kang sira al mautu kematian kematian cukup ibrotan apane dadi napa teladan nek kowe kepengin ya teladan iki ndelok mati sing sugih yo mati sing jabat yo mati sing menang pilkada yo mati sing kalah mati sing kere yo mati kok nek mati sing sugih dipendem sing melarat yo napa dipendem wis padha wae jare rukun ah wong sugih pendem wong melarat podo ya, tapi kau rasa kesusu dipendem. Podo-podo dipendem terus kayak kesusu. Ya rasa. Ya api cukup kain sirah baal mau tu kematian. Apa nih ibrotan? Napa keteladanan itu? Terus kita apa mana nih cukup? Telodo. Final mau tamu kau saat nih kematian. Ku akdomul mawa itu. Ku gede-gede nih mau itu. Gede-gede nih nasihat. Nasi maring soal.